Ijeh gelem melu melekan iki tandane seneng, tandane ngenteni aku iki mesti. Apa meneh mbokku mesti wis tak jamin anggerung dagelane rampung ketoprak rampung rang ratik bali. Santai ae mbok. Lah iku sing siji kok nyekel pikang terus. Sekarang semlendhe wit iki dak kena. Ya Allah Gusti get-geti wong aleh mbah mbah. Teko ra ngomong. Sampean kok teko kene Mbah Bayan. Aku iki mah critane kepengin dolan ning gone mung mergo ora ketemu aku iki kangen karo kowe ngono lho. Kangen. Yamene lagi moro. Lah ancen dagelane metune ya yamene kok. Lah nggih ya sepurane. Kula dereng kabar-kabar teng malaikat desa. Kok malaikat desa piye to? Niku lho sing ngopeni desa niku napa? Sarekat. Ha. Sarekat desa. Sarekat malaikat. Lah wong ora ngerti yo an. Jane upamane aku entuk takon ngono, sampean mumpung ketemu kula upamane jagongan ngoten angsal mboten? Ya oleh no, lah apa kok ora oleh? Dadi bayan niku sampean seneng ora? Wah nek perkara dadi bayan ngono aku seneng tenan. Perkarane? Loh, iya no. Perkarane no. Iso mbayani wong sak desa, iya to? Bayan no, seneng. Loh, ya seneng to. Mbok sumpah kiting pet iki lho kula niku nek pomo dadi bayan no, mohon. Penak lho dadi bayan niku. Alah alah gak seneng aku. Sarekat desa niku siji sing tak senengi. Lah sing mbok senengi apa? Dadi petengan. Lah sebab apa kok kowe seneng dadi petengan? Penak. Penake. Lho, saiki jajal. Upamane dadi carik. Upama dadi carik. Undang-undangane piye? Ya, rek. Hah? Malah gilani. Kejaba niku upamane penggaweane carik. Ya nyariki wong pira? Wong sak desa. Nah, pamane dadi bayan. Ya mbayani wong sak desa. Dadi kami tuwa. Ya ngami tuwani wong sak desa. Oh, nek dadi petengan. Ya metengi wong sak desa. Hobiku ya. Hobiku. Mulane bojomu kesundulan. Lah witekno piye wong hobi kok an. Mulane nek dadi sarekat desa niku kula mesti emoh. Neng upamane meneh dadi kami tuwa, aku ya emoh dadi carik. Malah emoh. Lah sing mbok kepengin iki dadi apa? Ya tetep petengan. Kowe kepengin dadi petengan. Nah, lah iki kebeneran. Ana apa? Iki petengan nggonku kan iki mati. Loh. Untuk kabar sampean. Aku untuk kabar dina iki petengan mati. Wah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah iki kebeneran. Petengan kok mati ku? Petengane tanggane sampean iku jenom lho. Loh, jenom. Lara menapa? Iya wong lara. Wis suwe kok. Lah tu makane pati. Lah iki mumpung aku ketemu kowe, wongke wis tak anggap dulurku ya ta. Tak senengi kok mau petengan tok. Kowe kepengin dadi petengan. Cocok. Mumpung petengan mati umpama kowe dikon genteni petengan mati gelem. Wah, ya jelas gelem ah, Pak. Hobiku seneng aku pokoke sarekat desa yo apa wae iku tak senengi iku petengan. Lah ya wong mati kok seneng. Lho, wong mati seneng piye? Binto. Lho, lah ya sampean iki kepengin dadi petengan. Ah. Petengan gonku ki mati. Upama kowe dikon genteni petengan mati gelem. Ya gelem apa? Piye dadi petengan ra gelem. Wong urip pepenake ngene kok pengen mati. Dadi peteng lho. Kok kepengin mati pripun? Lho, lah takonku piye? Lho, petengan iki dina iki mati. Lah yuk tak jawab to wau. Lah kowe kepengin dadi petengan to? Iya. Kowe dikon genteni petengan mati gelem. Gelem. Lah terus ketoprake sing nyekel sapa? Sik jim. Perasaanku gak penak. Ana apa kok ora penak? Kowe kepengin dadi petengan. Lah, gelem. Ya gelem. Nek nggonku petengan petengane mati. Kowe kon genteni petengan mati gelem. Ya gelem. Lho. Maksudnya aku genteni petengan mati? Iya, gelem. Lho, ya mau, Pak.
Lho jarene pengen dadi petengah. Ya mah lho tanggapan ije patang sasi ngedur arek. Lah iya kok iso gelem iki lho. Maksude yo rumangsane kula niku ra aku ngenteni dadi petengan ngono ora apa aku kon ngenteni petengan mati. Sing ngon ngenteni ya sapa? Tapi aku mang ditelepon kalih tangga-tanggane sampean. Ditelepon piye? Hah. Petengane nggonmu rak mati. Petengan nggonku mati. Sesuk ora usah tak jiah. Loh, lah sebab e? Wah, mau dilangkai kucing urip. Loh. Bih. Dilangkai kucing urip. Nah, sesuk moro mbangan nae langsung tanggapan ning mbangan ora usah balik muleh. Lah petengan iki urip meneh. Loh, sing kandha sapa? Lah dilangkai kucing urip? Lah iya. Dadi iki petengan urip neh. Loh, sing kandha sapa? Lah dilangkai kucing urip? Kucinge sing urip, ngono. Dadi kucinge nglangkai petengan mati urip. Dilangkai kucing urip. Sing urip dudu petengan ta? Bales ta? Ora bales. Lara ati ta. ketara. Ora iki sumpah lho. Rupamane dadi kami tua aku ya gak seneng. Sumpah. Yakin pisan. Iki lho kami tua mbabatan iki lho, tahu aku tahu takok aku malah di sawat watu. Lho. Lah takon di sawat watu. Apa salahe wong takon? Kan moro nggonku. Tak takoki. Takon piye? Dene rak numpak motor Suzuki. Tak takoki. Wah, numpak Suzuki wah. Lho. Malah muring-muring lho. Kami tuwa mbabatan ini. Kami tuwa mbabatan. Tak takoki apik-apik numpak Suzuki wah. Lah kok malah moro nemoni aku. Lho, lah sing susu tengen diapakno ngono jajal. Lho, maksudnya piye ta? Lah iya, numpak Suzuki wah. Penak sing tengen wah. Nek susune sing cilik-cilik ra apa-apa nek kaya susune Mbak Dar ngono ndak apa ya. Nek ngono ya padha karo aku. Kewer-kewer. Aku wae nganti diamuk karo kami tuwa. Perkara mbok lara numpak susu kiwa to, Mas? Heeh. Lah nek ngono ya padha karo aku. Lah kok padha? Aku ndekane ya diamuk carik. Lho, carik kancaku cari Sejo Mulyo to? Heeh, cari iki tumpakane ya Suzuki. Iya, pentaris kok. Lah iya aku denane takon malah diamuk. Lah diamuk perkara apa? Tak sapa to? Ben didohke leku sopan. Iya ya. Walah. Numpak Suzuki rek aku ngono. Lho. Kirek diasmu no aku malah di ngonokno. Numpak Suzuki rek. Suzuki rek. Le takok aja ngono le. Numpak Suzuki pacare. Lah iki ya tunggalin numpak Suzuki wong ngono mau. Ayo, iya. Aneh-aneh. Mulane dadi sarekat desa iku pancene tanggung jawabe gedhe le. Tanggung jawab. Ning aku jujur, Mbah. Heeh. Aku dina iki mang lah ya termasuk apes. Lho. Apes iku panganan opo le? Ya pakanan telo digoreng, tengahe dikeki gula. Inuk iku. Nah, engko nek wis mateng, inuk terus diteplokke ning mripate sampeyan. Lho, rak mendolo. Lah wong apes sik panganan apa? Lah ya kowe mang ra kandha dina iki mang aku apes. Maksudnya apes sik kena alangan ngono lho. Alangan? Heeh. Alangan niku. Alangan niku. Alangan yo suket dawa-dawa iki lho. Engko nek wis dibati-babati terus sampean pangan. Alang-alang niku. Lah wong alangan nek apa le, Mbah? Alangan iki ya musibah. Musibah malah juguk. Gak roh musibah. Kena musibah ceritane ya Allah Mbah. Aku mangawan ngono ra le. Wala musibah apa? Yo. Masyaallah ngono. Dadi musibah ngono. Dadi aku mau disambat disawat watu cari tenan. Aku ora ngomong. Lho karo ngomong kok wis ya. Lah jarene musibah. Lah ya musibah sampean iki rong tak critani kok wis. Ape? Mun sik lho. Ape mbok critani? Sampean iki tak critani ben ngerti. Ya wis nek ape cerita karo aku kowe sing nang ngarep. Lah iso lenggah ngarep. Aku sing nang nguri. Lho. Nah terus lek ku cerita piye? Lho, yo crito dhewe. Iki ngene lho gol. Aku mang ngene lho gol. Piye? Ya bingung ta Mbah. Lah jare ape ngecriti aku? Lah nek aku nang ngarepem kuwi ndak aku keceritan. Ora keceritan. Lah mau nyeritani. Ceritani iki ya Allah, tak kandani. Ngono. Ngono lho. Iki tenan. Iki pengalaman kanggo dulur-dulur kene. Apa ya? Wah, aku mah ceritane mangkat ngetoprak rene nyepedah to, Mbah. Dagulan nyepedah.
ngisin-ngisini wong. Lah sampean mangkat rene mau? Sepeda ontel lho. Da motor, sepeda motor. Ngisin-ngisini wong. Ngaku yang mlaku kok. Alah alah dalah. Malah nemen kowe kok iso. Ora apa-apa cedak. Katimbange kowe numpak sepeda motor, dagelan kok numpak sepeda motor. Tak kandhani, nek sepeda motor aja dikok ngarep piara. Lah sebab e. Elek ra taun buri. Oh, iya. Kopi motor ilang. Edek tati ilang. Aja kok ngono. Ya ora apa-apa ning saiki wis aman. Alhamdulillah. Mau ceritane? Heeh. Aku mbah ngetoprak ndelalah kok kepethukan operasi, Mbah. Loh, sing dioperasi sepedae. Loh. Loro jantung menawa? Ora, paru-paru. Gregeten ae aku. Sepeda motor iku duwe paru-paru le. Maksudnya operasi kendaraan iki lho. Lah iya kendaraane rak dioperasi padane. Kok nek nang rumah sakit darene operasi tulang, operasi ngono kae kanker iki. Lah iku nek motor kok dioperasi? Maksudnya ngoperasi ora kok nganune ah, Mbah, Mbah. Gowo nang bengkel. Loh. Nek montore ora rusak kok digone bengkel. Loh kok dioperasi? Dicek surat-surate. Loh. Aku dicegat karo Pak Polisi. Sing ngoperasi Pak Polisi. Lah, operasi kendaraan iki lho. Paham, paham. Lah iya. Aku ceritane dicegat. Selamat siang. Siang, Pak Rokim. Wah, batinku kok wis kenal aku aku. Kancane Mogol. Wah, mesti kancane Pak Mogol iki aku. Dikenal. Anu pelawak Wayu Manggolo nggih. Nggih, leres, Pak. Jawab sing apa? Oh, enten apa, Pak? Anu, Mas. Mohon ditunjukkan surat-suratnya. Jujune surat-suratku komplit. Komplit. Surat tak dudohke STNK, SIM tak dudohke. Wah, urung komplit nek nah, suratku mok gur loro kuwi. Loh. STN. Kendaraan ya mung kuwi garane. Gak. STNK karo SIM. Ono liyane. Liane apa? Surat cerai urung ono. Iku apa pegatan? Timbangnya tukaran terus. Maksud iki surat sepeda motor iku sing penting STNK karo SIM. Lah karo helm ono lho. Iku nek apa mang STNK? STNK. Iku karepe piye? STNK kok ora ngerti lho. Lah yo gak role. STNK surat tanda nomor kendaraan. Nomornya ning kono. Iya. Nomornya piro le? 66, metune papat-papat tok, ora entuk aku. Oh, malah takok togel iki. Lah kaya ngono, Mbah. Jangkrik. Wong nomere piro? Ya nomor metune iki mang papat-papat. Iya. Wah, kuwale aku. Iki ya tunggale. Wong kok tombokku telu loro. Metune papat-papat. Iku jenenge ra kuwale. Lah apa? Nyenggole ora kok iso. Wah, lah iya njen jeneng nomor iku sore iku jagoe bengi ya malah dadi asu ya. Lah kok iso? Iya. Sore wah, iki lho jagoku apik. Tenan iki, tomboki jagoku apik. Bar bukaan ya oh asu. Mergo gak entuk ya. Lah iso. Lah iki tenan iki nyoto. Terus kowe ditakoki karo Pak Polisi. Pak Polisi. Wah, surat-suratnya sampean komplit Mas Rokim. Iya, Pak. Tapi nyuwun sewu Mas, sampean kurang konsisten. Aku dilokke kurang konsisten. Lah tak takoni. Loh, kurang konsisten gimana, Pak? Ah. Mas, sampean ku mbok gawe-gawe iki sing padha. Sing lah padha pripun? Lah sampean iki helme Suzuki. Suzuki. Pedahmu mesin Honda. Honda. Loh. Lah jaketmu kok Yamaha? Lah aku dilokno ngono. Pak polisi kok ngelokke aku ngono. Lah aku dagelan nek dilokke ngono. Helmem Suzuki, jaketku Yamaha. Montorem Honda. Honda. Diarani ora konsisten. Wah, mergo beda-beda. Wah, ya bener iku montor telu mbok tumpaki bareng kok. Lah iya, aku ya ora kurang akal lho, aku dagelan kok. Polisi tak bantah. Lah mu bantah piye? Konsisten enggak apa-apa, Pak. Enggak konsisten rapopo. Sampean lah ora konsisten aku ngono. Ya, ya. Loh, lah kok bisa enggak konsisten? Ya. Sampean sebagai apa? Satlantas. Lah itu topine sampean Satlantas. Jakete sampean Satlantas. Loh, pulpenmu kok pilot? Aku yo ngono. Aku dagelan iki ora kurang akal. Iya ngono ya. Heeh. Pulpenmu kok pilot? Lah pulpene pilot e. Lah sandalem kok swalo rambungono sang. Lah aku kadung mesuwe. Tadi ngono tenan-tenan rumangsaku tenanan jebulane. Itu tidak namanya konsisten wong ancene jenenge helm itu wajib dipakai. Mbok menawa masih numpak montore Honda,
nanging pakai helm Suzuki pun ndak masalah. Lah iya, ning penawa polisine guyon karo aku. Wong kenal aku kok. Ya sori-sori Mas ngono. Pak polisi ku pengayom masyarakat, pengabdi masyarakat. Lah iya ning kanggo memperingatkan dulur-dulur kene, nek lunga sak lunga nek iso gawe helm, helm surat-surat dilengkapi. Dilengkapi kabeh. Menaati peraturan lalu lintas. Berlalu lintas. Ngono. Eh, bengi iki ana bintang matamu. Loh, matane sapa? Matane sapa? Maksude ana bintang tamu. Lah ndak bintang tamu ngono, ha kok bintang matamu iki lho. Kelalen. Ana bos ketoprak Wahyu Manggolo Rimini. Loh, bos ketoprak Wahyu Manggolo Mini? Ha. Sopo iku? Tak tekakno kowe. Bos ketoprak Wahyu Manggolo iki ora ana liya mung kejaba sampean. Loh, iki ra nek Wahyu Manggolo. Iki Wahyu Manggolo Ri. Ri ku apa karepe? Pinggir kali. Loh. Tanggapan terus anggere ana wong mara ya terus muni. Nek ora ana wong mara ya ora muni. Iku sapa iku? Panggunge ngadeg terus. Iku nek ndelok Facebook kowe aku nganti gregeten ki sapa kok ana Wahyu Manggolo Ri iki ya. Bengi iki teko rene. Kandiani oleh. Cah. Endi lah? Cah lah. Cah pecinan ta tandi. Diangka. Pencian. Emang tak bel malah bingung. Hei, kowe nang ndi? Kula teng mriki, Pak. Kowe padha-padha ketua ketoprak Wahyu Manggolo kowe rene. Moro rene malah nangis. Lah kok iso nangis? Ndi wong e, Mang? Kon rene go. Rene, Dek. Rene, Dek. Ayo, gak tak gendong. Eh, wong jenenge golek sing gedhe ya gak ana, ya cilik-cilik lah. Wes dok, ayo dok, nyewa hotel dok. Jangkrik, ngene kok iso dadi ketua ketoprak iki lho, jajan. Ya Allah. Kene ndek, kene ndek. Wes saiki. Saiki polam tek-tekno. Wes. Wah, kowe gregeten nek delokno Facebook malah pilar kene menceng. Lan ora ditulisi Wahyu Manggolo. Barbarane bareng teko Gusti Allah amit amit jabang bayi. Iya jambang bayi. Nene. Ya malah pengen dadi wedok kok susumu mbok sumpel ngono lah. Bangeten. Heh, nyekel mik. Madhep rono. Madhep rono. Oh, sing sukses ki ya iki sampean. Sukses apa ngono? Wae sukses anggere gelem melu omahku. Ya. Lho, nggih ngono. Nggih. Lho. Ngene lho. Nggih. Jal saku mulane go kulino nyekel pentil mik barang. Pentile mbokmu ae mbok cekeli. Weh, weh tak entukno le dek ayu. Wah, nek iki ra trimo ayu iki. Alah ya ya. Nek dadi apa kon sekolah kok ya moh iki lho jajalane. Asine nek macak ngene lah nek musa wong mendem lah ya doyan aja. Ora ngono. Wes rene se. Ngene jagongan se. Jagongan nggo kene. Ya. Kowe kok iso entuk mic barang iku ceritane kondi. Critakno. Gak apa-apa wis critakno ngene cekel ngene. Apa salah? Engko rek mic musala mbok colong. Mboten tumbas. Tumbas. Rodok banter lah. Rodok banter cedak gak apa-apa. Jenengmu sapa? Rama. Lho iki lanang ta wedok? Pakai aku wedok kok jenenge Rama. Heh, Rama lah nek kowe awan Rama gak apa-apa. Nek bengi iki Rami ngono lho. Dandanmu wedok. Ya. Bapak namanya siapa? Bapak Supati. Supati. Oh, Supati. Ibu Mama Winarti. Hah? Ibu Winarti. Winarti. Saidi. Winarti. Hah? Winarti. Sukini. Winarti. Winarti. Jajal aku tak takok. Cita-citamu dadi apa? Main ketoprak. Main ketoprak. Main ketoprak. Mergo ora ana sing ngejak kowe terus gawe panggung dhewe geber dhewe. Iya. Sing membuat panggung karo geber karo pilar iku sapa? Kowe dhewe? Bapak enggak mengikuti? Tenan. Sing banter aku ketoprak kok ilun-ilune ngomong. Kadang ngewangi sithik-sithik. Ngewangi sithik-sithik. Terus duwe kon di?
Entuk sawer. Oh, nek manggung dhewe disawerno kae. Wah, wah, wah. Mbak Dar. Iki gawe panggung, Mbak, urung dadi sawer ya, Mbak, engko ya. Bangeten lah ngene iki nek rambut sawer kebangeten yuyu. Nah, saiki isamu apa? Aja adol panggung lho. Isamu apa? Kok kepengin dadi ketoprak itu kamu berbakat jadi apa? Penyanyi, penyanyi. Pelawak, pelawak, wayang keprok, nopo panjak, nopo tukang opo, salon, nopo opo dadi ula, dadi macan, biang wayang keprok. Eh, pengen dadi keprok. Lah yo wong kowe iki dadi kepengin dadi keprok kok malah latihan dadi banci lho. Lah dadi keprok iki kudu iso salto. Kowe iso salto? Kowe iso salto? Gak iso. Gak iso, tak warai. Nah, iki. Ingetno Mas Rokim. Nah, iki. Jajal. Odokno mundur. Nah, odok mundur. Tak warai salto, inget no? Aku raiso bayang no kok Kim, enggak sih kok Kim. Kue gawe ngeniki, kue lalu kondi ngono lalu jajalan. Nah, ki deloan latihan salto kayak Mas Rokim. Peng seket do Kim, nak marai peng seket. Do kok ngono Kim? Salto. Kue iso ngono iku. Iku nek salto gaya miring. Nah, salto mengguri ngene. Nah, ngeton. Oh, ngeton ngono. Nah. Tak warai carane. Ku salto mengguri. Tak warai carane salto. Iku mang nek Mas Rokim ngono iki lho, Pak Mogol. Lho ingetno gaya piye? Miring apa langsung mengguri? Langsung mengguri, mengguri. Langsung mengguri. Tak warai ben sesuk ben micetno lagi ini. Tak warai. Ayo andang ah, enggak usah tak warai. Ki atos ini. Tak warai nang omahe ya. Omarai kok ora iso. Aku wis ora kok bersalto. Kowe joget iso. Mike dicekel unggahno. Ya, perkenalkan kali Bapak Ibu jajal nama, alamat, terus ketoprakmu jenenge apa? Ayo ngadek kono. Bapak Ibu. Ya. Jenenge ketoprakmu apa? Malah. Ketoprak Wahyu Manggolo. Ketoprake Wahyu Manggolo. Manggone nek endi? Nang desa Pencian. Pencian. Terus ngene iku tok. Aduh yo yo. Nek joget le pintere ra karuan. Jajal bae joget cee. Kowe nyanyi jajal. Nyanyi karo joget. Uga iso. Sing nyanyi Om Rocky. Sing nyanyi aku, sing joget sampean. Oke. Okay. Ya. Siap. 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 Oke. Wedi. Kok gak kaya nek biasane disoting karo kanca-kanca di live nang nggone Facebook ngomong dhewe ngoceh dhewe anggotane ya mung sicok-tok. Kendangnya mana kendang? Jajalan sik. Kendang, kendang. Aku tak kepengin weruh sik. Jogetane gaya apa saja sing iso marama. Nah, jajalan. Dadi ketoprak Wahyu Manggolo Ri Pencian niku nggih anggotane nggih iki, ketuane nggih iki, tukang panggunge nggih iki. Gebere ya iki. Dadi ya moko pokoke ya mong iki tok. Ayo jajal dites joget. Ah, jogetan jajal. Ayo Mas, tung tak ndrudak tung tak. Koplo koplo koplo. Ayo maju. Ayo maju. Asik. Asik. Sek sek op op. Eh. Kowe nek joget ngene ku nek duwe bokong lah. Bokonge mure ketok dadi ya kaya malah kaya manuk apa kuwi nek nang pinggir-pinggir kali lho, manuk kontol. Kowe sing nyanyi. Ramah sing joget. Ngono. Ya. Oke. Okay. Nah. Lagunya apa dek? Pamer bojo. Walah, walah jane bojomu ki sapa kok mau pamer. Aduh, aduh.
Wes. Iki cara dadi wedok nu wendel tenan iki pamer bojo. Tapi janji lanang bu niki bu. Mun ketemu Om Ogol sesuk kuliah anu kok sekuliah, sekolah lho. Dil salaman. Gelem sekolah lho. Perkara kepengin dadi ngeten iki gak gelem sekolah, Bu. Sekolah kaya aku dek, aku elek-elek ni dagelan lulusanku S. Titelku S. S bar kuliah. Lho tenan iki. Bar SMA kan terus S1. Alah apa kok S1? S2. Alah alah apa S2 iki? Kurang dhuwur. Aku S3 kok. S3. Mm-mm. Hebat to. Iya yakin. S3 tenan. S3. Ning umume dhek gak ono nek S3 iki. Gak ono. S2 tok. S3. Kok iso S3 iki? SD, SMP, SMA. Oh alah. Iya wis sak karepmu ngono ya. Yuk, ayo pamer bojo. Dados yuk. Asine yo suarane sing ra melu kesel, sone lah kadang melu kesel bareng. Wis ora apa-apa le wong enten lanturan ya mono ya. Iya. Ayo diwenehi triple sithik-sithik. Jis. Tutuk lambiannya sing ning jero lemariku. Amen bokonge dinyinake nek terus kok. Ndak gatelen apa piye le? Wong kendang rong muni kok wis ngene-ngene le. Gusti, Gusti. Nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku. Ning apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning statusmu nganggo cendol dawet ora iki nganggo cendol dawet oh iya yeah. Tosmu, jidat janji tega
Segini sampean, sampean toto sing apik ya, toto sing. Ya, ya. Capeng gunung dijeglengno. Sapa sing njaluk ya Allah? Ye, sampean toto nggih. Wes, gawarene mah. Niku rezekine sampean. Ya Allah, rama-rama. Iku cita-cita kowe kok entuk duwe akeh cita-cita mape mbok nggo apa iki? Tuku gebrer apa tuku diesel? Tuku salon. Eh? Tuku salon. Maksudnya tuku salon mbok nggo apa? Salon. Son. Biar kowe. Duit ana 400 mosok kuat tuku salon, cah. Salon apa mbok nggo pentas iku? Wah, kacau. Badrus ora payu iki. Witekno piye nek kabeh-kabeh kok terus duwe kabeh lho. Lah ngoten iku ngeten carane. Kita membuat tim, engko salone iki wis ana sing ngurusi dhewe, panggunge ana sing ngurusi dhewe. Kowe golek anggota, duwe anggota gak? Gak. Anggotane mung sitok iki wong kelire dikerek dhewe kok. Wah, kacau iki, wah. Cocok iki. Wahyu Manggolori. Iya ya. Lah guys. Saiki tuntutan saya satu, oke. Okay. Pengen dadi wong seni monggo patokane siji. Sampean kudu gelem sekolah, mencari ilmu ben sesuk dadi seniman yang berbobot tenanan, paham? Aja wedi nek sekolah kok wedi. Iki ceritane ngene, Mas. Okay. Kelas siji SMP pergoro ditukari kancane terus ora gelem sekolah, malah dadi ketua ketoprak ji. Kacau. Kowe wis ketemu aku, tuntutane kudu gelem sekolah. Gelem tenan. Janji lo ya. Nggih. Engko nek wis sekolah, sesuk maro ning omah kepenginmu apa tak turuti. Oke? Okay? Nang aja njaluk salon, aku dhewe ra kuat tuku son. Pokoke sing umum ngene lho. Ya. Oke? Okay? Ya, latihan ngomong mosok ngomong. Ayo ngomong sembarang lah. Nggih. Yeah. Nah, terus ngomong apa? Nah, ayo kandhane ono ki. Ayo ngomong apa? Pengen melu ketoprak kaya sampean. Apa melu ketoprakku? Nek ora sekolah. Kowe iki wis janji karo aku nek an gelem ke sekolah kok malah melu ketoprak. Sekolah dulu baru sesuk dadi seniman. Oke? Oke? Oke ngono lho. Oke. Wes. Wes ya marem nggih. Marem ketemu kula. Salim. Waduh, aduh. Ide pemain kok semono ya Allah. Kok nyanyi? Ha, nyanyi jarene jalukane dulu anu segenap fan Wahyu Manggolo sampean kok nyanyi. Nyanyi apa sak isine. Sampean kudu nyanyi jare. Ayo. Apa ya Bang? Sembar. Aku kok malah kudu mau wis janji gelem sekolah kok malah melu ketoprak Wahyu Manggolo asli. Ayo nyanyi. Perahu layar. Satu buah lagu perahu layar yang akan dinyanyikan oleh ketua ketoprak Wahyu Manggoleri. Beriri lakau rusamri. Ya, ngaten. Perahu layar. Perahu layar. Nuwun sewu, aku tak mencoba memberikan bakat karo bukan. Jogetane sesesat. Macet.
Iku rezekimu kok pek ana pek dhewe ya. Sesuk nggo tuku salon tenan lho ya. Ora was lho. Sok nek aku mara rono, mara ning nggone panggungem nek ora mbok. Mboya mbok bogol. Njaluk imbah. Jangkrik. Njaluk imbah. Kok malah njaluk aku lho. Dadak engko tak nenang ngguri lah caca jeneng kene kan malu aku. Kira-kira pira? Bosok. Duh, wis. Wis engko sak karepmu lah wis njaluk pira-pira. Aku saiki uangku akeh lho iki uangku uang wis santai wae. Ya. Tenan ya. Sekolah. Sekolah lho ya. Ya wis. Ana gawon duitmu. Eh, gawa. Niki salah iki. Emang lem dandan pirang tahun nih mau. Ya Allah, gumun. Wong seneng kok nganti kaya ngono lele. Ya, Bun. Ya, Bang. Jangan, Bang. Alah. Malah rezekiku mbok colong kabeh. Inilah satu satu kehormatan. Wahyu Manggolo iki ledo seneng nganti kaya ngono piye jajal luar biasa nggih. Mulane saya titip kangge kalih putra anu bapak ibu-ibun. Penting pertama pokok kudu gelem sekolah. Nek ora sekolah gah aku. Ora gelem tak anu sesuk ora tak openi tenan. Ya, ben sekolah. Ben sekolah sik. Sesuk lagek nek wis bar rampung sekolah, engko lagek melu kesenian, silahkan melu aku tetep tak didik dengan yang terbaik. Amin. Ya wis. Pak Bayan anda perlu napa niki, Pak? Ah, aku jane ra ono perlu apa-apa ya, cuma aku ki kangen karo kowe. Iki mang aku dolan nggonmu. Nek kabarmu apik aku yo melu seneng. Nggih. Kabare lak apik to? Sehat apik, Pak. Ya wis nek ancen kabare sehat, sawetara aku tak njaluk pamit. Iya, iya. Aku arep ngayahi kewajiban. Nggih. Duwe sarekat to apike ngene lho. Lek wargane Marsiki meneng iki ya ya Ki ora usah disai-sai rene do jagung dolanan mrica. Meneng Kang tak miki mau lho Kang ora rewel Kang. Ya kudune iki dimiki. Wong jenenge duwe anak. Ganteng apa ayu? Ganteng kaya sampeyan. Dolanan mricane yuk. Alah, kampuh aku ya Kang, Kang. Mosok bocah lolone lagi berselapan kok bocah dolanan mricane. Iya pengen no. Iki kok senengane. Aku gagas membabatane lakon ngene ya roh ini jajalan. Lo nangis, miknya. Alah ora yo meneng. Aku iki jane wis nemuiki terus iki pegelok Kang. Lah yo umpama loro kok Kang, Kang diketut terus lo Kang. Lah saya iki tanggung jawabe. Wong wedok ngono duwe anak iki ra ya kudu ngene iki.
Jakarta ora kuat, tak mie aku wae. Mbok mie. Lho nek aku kan nek cacili kan maksud sut nek aku ora terus sut ngono. Ya terus jebrol sak pabrike kok e. Lah witek no piye, aku yo mikir kowe kok ora ngono. Aku tak amek kayu sik ben omah. Amek kayu kok karo ngangsu lho. Iya. Watake ora gelem ngangsu. Ya engko digo mbah-mbah kuwi to. Lah iya, mulakno kuwi. Ya wis. Aku tak nek kayu. Aku tak ning guris delok iki pupuk bocah iki turu ora rene ya Kang ya. Iya iya. Lah mulai lho Kang. Mangkate urung lho kok mbok kandang mulai. Biasane kowe nek mek kayu iku leren-leren. Paling marung. Alah. Anak emboe, Kang. Wis seroh nek iki anak emboe,
maksudnya ki mbok e cah iki ki lho sapa ki? Yo mbok e cah iki. Yo sing duwe anak iki. Lah pakane, pakane, pakane cah iki. Pakane urung mulai, Kak. Urung mulai. Nganu kok parakno pakane ya. Kok parakno? Ya ya. Iya, Kak. Dadi iki men anak sapa? Anak-anak mbok e, Kak. Yo nene. Buri Jan Arjan iki pasaran Karangboyo tebone mrandang kok usah rono malah kaya Karjan Karangboyo lho lho Kang Wahyu Dendro lho lho Kang Wahyu Dendro lho lho Kawahyu, Dendro. Ini ngajak adu-aduan tapi Dendro. Dendro, Kang. Kek kon ki? Mek kayu, Kang. Wah, mek kayu. Heeh. Dendro tak takoki, Dendro. Kuwe, Kang. Ijo. Kok mulai barang, Dok, eh? Lah wong jengene kangen simbok, kangen kowe yo kangen warsiki calon bojoku kok ora leh. Mulih, Dendro. Kang anu simbok saiki kondang, Kang. Kok kondang iku? Dodol kain melu Mbak Dar. Lho, lah wong wedok menek klopo mang sapa? Sing ndi to, Kang? Mang menek klopo celingkrik-celingkrik ngono mang. Bungok-bungok. Kowe Wahyu. Iya, kowe sapa? Aku mbokmu. Mbok saiki mlete ya. Malah menek klopo. Kowe lunga malah mbok sehat to. Oh iya. Iya. Anu ini dra aku tak takok dra. Warsiki iki bingungno wong kok. Lah bingungno piye lah, Kang? Wis kene ngene. Iki mumpung ana Indra. Iya. Anake iki ben digowo pakane. Anake iki ben. Lho ben diterno pakane nek mboke gak enek. Ben digowo pakane, Kang? Ya lah wong jare mboke gak enek kok. Lah ngono, Ndra. Kowe roh mboke cah iki apa ora? Ya wis kaya mboke nek ngono. Saiki, Kang. Ya, mosok sesuk-sesuk sekali jambangan. Lho. Iku piye lah, Dro? Piye lah, Kang? Ora, Kang. Ora. Iku lho ana kewane akeh, Kang. Iya, trae panggung iki gurem tok. Ngene lho ki maksudku iki kaya pakane bocah iki. Kayak no ki, kan di terno wong jari ini mbok yo gak enek oh. Tak pikir malah koyok kipas angin aku. Ison dangak Rene, dangak Rene. Iya piye Kang, piye Kang, piye Kang. Kayak no pak aneh bocah ini kan di terno ya bro. Anak ini kayak no pak aneh. Iya kayak no pak aneh. Kowe iki ame tak jak omong-omongan, tak jak jagongan. Kowe rombok ya cah kita orang. Jangkrik lomboknya jangkrik, jadi ini turun dulu maksudnya mboknya cah ini, Dro Kang, tangan dari ya iya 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 kalo ketoprak bakaran sudah mulai, Kang kowe diomong aja, Kang, Kang ketoprak lekasi jam pitu biasanya jam loro rampung, iki nganti yaene, Kang bonus! Alah. Iki lho ape takon apa? Bocah iki dak balekno mboke, kowe jare kenal mboke. Ya kenal, Kang. Lah ya terno ning mboke gen digowo mboke. Ngono. Iya. Nah. Angel gak omongan no. Perasaanku gak penak iki. Perasaan gak penak apa, Kang? Warsi iki tak kongkon ngeterno pakane mergo lali mboke gak enek dikekno kowe. Lah kowe jare sing kenal mboke tak kon ngeterno ning mboke mbok tekno warsi iki. Maksude iki piye? Maksude iki piye? Karepe iki piye? Karepe iki piye? He? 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 Aduh, mumet aku. Piye? Misalnya iki kok mesisan nek warung batur ben buka. Hah, didroka ah wonge. Wong ora tau gelem kaosan karo klambene kok. Piye? Warung Batur, warung Batur.
iki lo kejadian iki lo piye? Aku tak ngomong. Lah emang gak ngomong? Loh. Lah iya. Ya. Iki aku tak ngomong neng atimu toto ya, Kang. Loh, atiku mulo-mulo ning jero mbok kono to. Maksude ya. Sabarno atimu. Wis jelas sabar, kowe ape ngomong nek ketoprak bakaran wis barek. Ayo, ya. Aku tak omong, Kang. Iya, iya. Jane. Bocah iku. Iya. Iku. Heeh. Kayak pedesan dia iku. Ora, Kang. Mbok pakane lombok. Apa ngemut remason kowe? Ora. Kowe meneng ae ndelok ge ngomong iki, Dra. Ya aku mungkin mau mulu ya meneng ora ngomong kok ya. Meneng kok lamben kok ya pitik. Lah aku mau bar mangan kongguri kok. Apa ngomong silet pitik. Orang aku gak muni silet pitik. Manduk. Piye, Dra? Ngene lho, Kang. Iya, iya, iya. Kowe biyen gak tau ngomong karo aku. Ngomong piye, Dra? Aku tak lunga, Dra. Aku titip Warsiki. Neng nek cilike setahun, iya. Gedene 2 taun, iya. Tumekane 3 taun. Aku kok ora bali, aku aja arep arep. Lah ngono kan? Iya, iya. Lah. Iki wis pirang taun lemu? Udakara wis 3 taun setengah. 3 taun setengah. Mlaku sewengi iki. Warsiki iki nangis terus, Kang. Gene yo mergo ngarep-ngarep kowe. Lah, perkara nangis iku aku ngejak dolanan. Ayo, Kang, sampean ketoke saya yo, Kang yo. Ayo tak ladeni mangan ning guri, Kang. Alah, mangan opo? Lah, aku iki mau masak lanane sampean lho, Kang. Masak tutupan keketak buka aku sambel semut graman kok. Lah sing mbok buka tutupan sing sijine kok yo. Sik, aku tak ngrungokno Hendro iki ngomong apa. Dah, Dro. Ora pengen adus, Kang. Dah, aku wis bar adus. Wong aku kaya ula mlungsungi kok. Gelis aku malah. Aku ngomong nah. Gak, bengok-bengok. Bengok-bengok aku ngirit suara. Lah mulane. Lah. Terus Warsiki rak nangis terus sambil bengi perkara ngenteni kowe. Iya, iya. Lah terus tak jak dolanan, Kang. Ya apik iku. Lah iya ta wong sing mbok titipi aku kok. Ya ben meneng bocahe. Nah. Ning buktine ya terus meneng kok, Kang. Matur nuwun ya, Dra. Nah, seneng aku ya? Lu seneng ah. Kowe iso nyenengno atine Warsiki, Warsiki nangis dadi meneng. Matur nuwun ya, Dra. Iya, iya. Terus piye, Dra? Dolanane mrica, Kang. Mbok jak dolanan mrica. Eh meneng ae kabel liwat. Iya, Bun. Iya, iya, Bro. Eh, bele atik muni ngene. Iya. Yeah. Kerjit-kerjit ngono. Ayo. Kepenak bakaran yo ya ana wis bar. Ayo aku ijen. Loh, bane bisa tak kliko. Eh anu ngijai petokan. Nah, terus? Lah terus iku mang duwe ijen piro, Bul? Ape mandek delok iku. Lah, terus ngene, Kang. Iya. Aku dolanan prica karo Warsiki. Terus? Lah mricane iku rak. Mrica rak cilik, Kang. Ya cilik ana mrica gedhi ya gak mrica. Jenenge apa, Kang? Gotri. Gotri ya mok cilik, Kang. Yo gotro. Lah, gatro bringin. Kok gatro bringin? Gotri kok gotri nah, mrica. Mrica iku takone udele Warsiki, Kang. Terus. Terus wong mrica iku ben ora tiba. Warsiki rak udo, Kang. Ya. Nah. Warsiki udele dikae mrica, terus Dra. Ben mrica iku gak udur aku ditakeki udel ku kan. Dadi udelem menawa mricane karo Warsiki. Ya kowe iki ya Kang Wahyu. Mbok tepono, Dra. Kang Wahyu. Kang sampean kene, Kang. Ngono omongane
Dra. Mangga wis tak kandhani kono to atimu, Kang. Wis, Dra, tak ne. Lah, udele warsiki ana mricane, udele ana mricane. Iya. Warsiki udel kowe udel, Dra. Iya, Kang. Terus. Lah, iku sik montore ben liwat sik ya, Kang. Amat mrica ta ora, Dra? Terus udele warsiki tak templeki udelku, Kang. He? Buat templene? Iya. Kenapa kok buat templene, Lek, Dra? Lah, mricane nek tiba. Oh iya. Lek terus piye, Dra? Cek, Kang. Montore kabel leren tenan. Nonton ta iko? Oga. Lah piye apa? Ning kono gak dikei mangan nek menawa kene jeneng. Lah, iya. Terus aku dolanan warsiki. Dolanan warsiki. Dolanan mrica. Dolanan mrica karo warsiki. Angger bengi, Kang. Angger bengi. Dolanan warsiki. Udel. Kok tempel? Mricane gak ceblok. Gak ceblok. Pen gak ceblok, Kang. Rasaanku gak penak. Penak, Kang. Penak, yakin penak. Terus ngisore udel mrica iki mang piye, Ndra? Ya agak ora, Kang, kok petentang-petenteng to, Kang. Dadi iki anakku karo Warsiki. Ya aja ngamuk, Kang. Oke, Kang Wahyu. Aku gak ngamuk. Aku mau dolanan ora tenang. Gak aja aku dolanan, Kang. Mangku iki ora tenanan. Lah, rambut. Atene wis tak kono to. Bolak balik sing jalari kuwe. Wong saborang iki anakmu. Takon nutupi kakang. Seneng jar lakon ngeniti kowe. Apa iya kok malah? Warsiki. Apa yu? Ora kowe sing salah, Kang. Aku kan tadi, Kang. Bodoni perkara mrica. Dra, Warsiki, nek menawa kowe ora bojoku ora jodhoku. Lantaran pusaka iki aku arep mati. Terus aku mau guyon, Kak. Guyon kok nganti pinuen lah iki. Ora tenanan kok, Kak. Oh, gak tenanan kok nganti mecotot bocah sak ngono gedene. Bali karo aku yo, Kak. Mbah ki. Wes, Kang. Piye? Tapi mau sing jalari aku. Terus nek sampean pancen wes ora tresno aku. Luwih pitah aku mati. Perkara iki to. Rasane gak pernah ya perkara mrica iku mangah. Lah, aku crito apa anane kok, Kang? Ya wis ora apa-apa, Dra. Pancen wong nggo. Lho, anake ndak sepi. Anakku iki piye to, Kang Walik? Kowe kok walik ya menengan. Lah wong HP-ne baterene entek ya wis ramun. Ngono kok. Dra, pikiranmu wis akal. Piye-piye? Ngene ae lho. Iya. Pancen sing salah iki aku. Heeh. Biyen kenapa aku kok ngejak dolanan mrica? Iya.
Tur mana aku rak mung mbok titipi to kan. Ya tak titipi karo Warsiki, Dro. Aku nganti tumindak kaya ngono ya sing kleru rak aku to kan. Iya. Ya wis, Kang. Iya. Saiki kuwi apikno karo Warsiki ya, Kang. Ya terus karepmu? Aku sing kleru. Aku sing salah. Iya, Dro. Mulane timbang kok aku kahananku kaya ngene, aku dadekno salah wong pirang-pirang. Iya, Jandra. Yo. Ya. Ketoprak nganti yane iki kok ditambahi piro lek. Yo gampang. Wis. Kang Wayu karo kowe Warsi iki kowe uripe sing kepenak. Aku bakal tumekane pati. Oh, yo ra dadi ngopo nek iku mung amung dolanan, sokne yo aja dibaleni. Najane piye-piye yo piye. Wong aku iki tresno karo kowe, lanjutkan. Mulane yo iki sokne iki nek dijak dolanan mrica Endro iki aja gelem. Lanjutkan. Iya ki, Kang Wayu. Sing wis yo wis. Kang, apa lincip lho, Kang? Ya ora apa-apa, justru nek sing lincip cepet to, Ndro. Lanjutkan. Kang Wayu. Apa, Ndro? Aku sing salah. Iya. Aku tak tumekane pati ya, Kang. Ya, iya Ndro. Ala piwar iki. Lanjutkan. Perasaan gak penak. Kok ora penak gini, Ndro? Mang nek kowe ape mati diganduli Warsiki. Ya. Warsiki ape mati tak ganduli aku. Lah kowe kon ganduli bayi ya. Yo, ketoke kowe tega karo aku. Ya, rapopo. Kahanane enten koyo ngono, nek pancen kowe tega karo aku bakal tumekane pati. Yo. Iya. Loh, kan kok malah medeni ngono ta. Gone Endro dadi cilik dowi. Aduh. Ndro. Ndro. Apa? Tak pikir kaya Sukinah meh mati. Wong-wong. Wis anjir kanan kaya ngene, Kang. Lah piye, Ndro? Kalau kalian Endro mau? Ya, lalu dua anak. Sendiri
mriko dangu sinuwun. Lah kula dereng gadah anak piye? Ya gawe, Go. Ayo dong gawe. Ayo. Ndra, aku nyilah mricom ya. Gara-gara mrica napa? Nggih. Gara-gara mrica Warsiki terus dhe anak engko do nyilah mrica ya, Dek. Wahyu, pripun? Ndak tetepake jeneng sira dadi anak mantune Sultan Agung Hanyokro Kusumo. Nggih, matur suwun. Arum Sekar tetep dadi garwane Warsiki bojone. Reneng saiki wis ditemu. Ayo ndedonga. Nggih. Sakwise warga masyarakat desa Babatan. Babatan peringatan ulang tahun yang ke-13 Wiraya. Dipujekke didongake sakwise ulang tahun. Ulang tahun wihara yang ke-13 muka-muka warga masyarakat Babatan diparingi selamat. Amin. Amin. Kanjeng Yuswo. Amin. Oke, rezekine